Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Liridaillahi ta'ala wa lidafil balaya wa limusallifi hadzal kitab walladzina sabaquna bil iman. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masih bab bagaimana kita mendapatkan ilmu yang manfaat. Kalau wangsuli sing beberapa minggu yang lalu, wa kana Abu Syekh Imam Aca Syamsul Aimah Halwani rahimallahu taala faqiran yabi'ul halawa'a wa kana yu'til fuqaha minal halwa wa yaqulu ud'u libni fa bi barakati judihi wa idqatihi wa syafaqatihi wa tadarruihi nala ibnuhu manala wa yashtari bil malil kutuba wa yastaqtiba wa yakunu onan ala ta'allumi wa tafaquhi. Iki wingi mun diceritani nggih niku Syekh Imam Al-Ajal Syamsul Aimah Al-Halwani rahimallahu taala. Niki Syekh Syamsul Aimah Al-Halwani niki faqiron, orangnya fakir, melarat. Ya bil halawa, gaweane dodolan manisan. Wingi nggih mun kula jelasaken. Dulu niki Syekh Syamsul Aimah Al-Halwani niki sering napa paring hadiah tenggene para ahli fikih. Hadiah napa? Nggih niku wau berupa manisan niku wau. Dengan memberi hadiah kemudian minta ud'u li ibni, hi para kiai nyun sewu kula nyuwun supados panjenengan ndongaaken anak kula. Nggih. Padahal niki wau Syekh napa niku Syamsul Aimah niki nggih wong alim. Tapi wong alim sik dodolan manisan. Manisan iki napa Pak? Nggih kaya kerupuk. Nah, teng kene negara mriku. Nggih glepung kaya kerupuk ngoten. Tapi mboten dipe. Nah, kerupuk kan dipe manung ngoten terus napa niku digoreng. Niki sami. Dadi jladrene niku sik anu niku. Sik mentah ngoten niku. Mboten dipe tapi langsung digoreng. Tapi dicelupne teng kene gula. Niku manisan teng mriku. Nah teng mriki halawah niku diterjemahne permen. Krana gak ono teng mriki mboten enten sing dodolan ngoten niku.
Lah niki padahal niki wong alim, tapi bendino sik dodolan halawah, dodolan manisan. Lah hasil dodolan niku disedekahne tenggene wong sing luwih ngalim melih. Disedekahne tenggene wong sing luwih alim melih kalih nyuwun donga dumateng supaya putrane niku diparingi ngilmu sing manfaat. Fabi barokati judi kono barokah lomane Syekh niku wau. Masya uripe niku pas-pasan tapi sik sregep sedekah. Atik disukane tenggene kiai. Barokah lomane, barokah yakine Syekh niku wau. Barokah welase Syekh niku wau. Barokah tabarruk nggih, deple-deplene nggih. Syekh niku wau akhirnya nopo nala ibnuhu malala. Akhirnya anaknya pun dijadikan menjadi anak yang soleh. Mulane Pak niki anak ini ku dadi soleh dadi mboten niku asline ya karek wong tuwa loro nih. Dadi anak soleh niku mboten kok simsalabim ngoten mboten Pak. Mung didongani tok nggih sik kurang Pak. Nggih sae niku, tapi isik ku kurang. Nek pengen duwe anak soleh jenengan lomano. Sering weweh khususnya ning gene para kiai, para alim ulama niku sing loman. Ojo iman. Niku ngoten. Wa yashtariya bil malil kutuba. Lah niki niku wau duwite niku wau selain digunakne sedekah tenggene kiai ini niku wau napa putrane niku wau dengan oleh ngoten niku wau duwite niku digunakne untuk memberi kitab. Bahkan tidak hanya untuk membeli kitab, tetapi digunakan untuk wayastaktiba fayakunu aunan ala ta'allumi wa tafaqquhi. Jadi bahkan tidak hanya untuk membeli kitab, bahkan dinggih buruh nih Pak. Buruh nih napa? Nulis ilmu, nulis kitab niku sampai diburuh nih. Maka dengan cara seperti itu dia lebih cepat memahami. Nah niku ngoten lah. Jadi dia sendiri niku dengan diberi duit, makanya jenengan nak mondok nih anak yo napa lomano tenggene kiyaine, anake yo dilomani. Nggih, tukokno kitab, keperluane napa niku aja iman. Wong nak iman niki Pak, jangan harap kita punya anak yang alim, jangan harap kita punya anak yang soleh. Mulai zaman saat ini Pak, anak kita teng pondok ngajine niku dhuwur, kitabe gede, kitabe niku larang. Jadi kitabe niku gede-gede larang. Dan niki nak kita tidak niat sungguh-sungguh Pak, iman tinggi tuku kitab iman. Intinya Pak, untuk mondok nih anak niku aja sampai iman, aja sampai iman. Niki mau sampai putrane Syekh Al-Wani niku wau tenggene pondok dibiayai untuk beli kitab, bahkan dibiayai untuk mburuhne wong tinggi nulis kitab supaya apa Pak? Yang diperoleh semakin banyak. Maka dengan cara begitu putrane Syekh Al-Wani niku menjadi orang alim, bahkan menjadi orang yang ahli fikih niki. Niki Pak. Cuma niki nyun sewu.
Niki nak teng kitab taklim niki mesti gandeng loro, Pak. Niki wau dari segi sing sinau. Dari segi sing sinau, dari segi wong tuwane sing ngaji. Ingat niki. Tapi dari segi wong alime sing ngulang mboten oleh ngarep-ngarep pawehe santri. Ojo kualik niki. Niki nak kualik gawat, Pak. Nak kualik gawat, Pak. Nomo suudzon kiai kok jalukan duit, Pak. Lah niki mergo kualik jenengan memahami. Hati-hati niki hati-hati. Makanya niki kudu memposisikan pada posisi yang pas. Kalau posisi kita ini mondok nih anak, kita pada posisi itu napa niku anak kita lagi sedang belajar. Kon lomano ning gone kiai, ning gone ustate, terus napa anake ya diwehi sarana prasarana sing sesuai. Niku ngoten. Tapi dari segi nak umpama sampean wis jadi ustad dadi kiai sewalike aja sampai pisan-pisan ngarep pawehe santri sedikit pun. Nah niki Pak. Zaman saniki Masya Allah pun. Kadang-kadang seringi diwali, Pak. Nah niki terusane. Waqad kana li Muhammad bin Hasan radhiyallahu taala malun kasirun hatta kana lahu salasu mi'atin minal wukala'i ala malihi fa anfaqahu kullahu fil ilmi wal fiqhi wa lam yabqa lahu thawbun nafisun wa ra'ahu Abu Yusuf rahimahullahu taala fi thawbin khaliqin farsala ilaihi siyaban nafisatan falam yaqbalha waqala ujjila lakum wa ujjila lana. Niki Pak, kisah Pak, cerita melih niki, ceritane Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullah ta'ala, wong alim biyen ngeten niki Pak. Syekh Muhammad bin Hasan wong alim. Lah Syekh Muhammad bin Hasan niku lahu malun kasirun, duwe wakeh bondone kata sampai saka akeh bondo niku sing ngurus bondone niku cacahe wong 300. Bayangno, sing ngurus bondone niku wong 300. Kula mboten bayang niku bondone pira niki. Lho ngoten, Pak, duwe bondo ngoten niki mau fa anfaqahu kullahu, seluruh hartanya niku diinfakkan fil ilmi, untuk ilmu, wal fikhi, dan ilmu fikih. Seluruh hartanya tadi diinfakkan untuk ilmu. Untuk ilmu itu apa? Yen sewu niki wong alim kiai, lah niki diwehno santri. Dadi kiai, Pak, duwe akeh dintekne dingge santrine. Masya Allah, niki nak zaman biyen enten ngeten niki, Pak. Zaman saniki, wah kirangan. Enek kiai duwite dintekne untuk ilmu. Nggih, untuk ilmu. Masya Allah. Walam yabqa niki, Pak. Ora tersisa lahu untuk Syekh Muhammad bin Hasan ini enggak tersisa kecuali niki walam yabqa lahu thawbun nafisun, sampai klambine Syekh Muhammad bin Hasan niku wau niku klambi sing apik pun entek, soale kabeh diinfakno. Sing keri kalek klambi sing elek, sing dinggo niku mawon lho, Pak, sing apik diinfakno masyaallah. Niki Pak, hampir semua dulu Pak orang-orang soleh riyen niku ngoten niku.
niki jane tenggene tanah Jawa nggih enten ngeten niki biyen saiki kirangan. Makanya nek gak ono jenengan enekno aja nyalahne wong liya. Cita-cita aku nek ndi bondo tak entekne dingge agama. Ngono aja kok nyalahne wong liya. Ngawur. Nek wong liya niku wau eling pandang kebaikannya. Ngoten, Pak. Akhirnya Faro'ahu Abu Yusuf Syekh Muhammad bin Hasan. Akhirnya napa? Syekh Abu Yusuf rahimahullah ta'ala niku wau melihat bahwa Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullah itu memakai baju yang buruk. Soalnya klambine sing apik ya diinfakno pisan. Farsa alai siaban nafisan. Akhirnya Syekh Abu Yusuf niku wau ngirim hadiah tenggene Syekh Muhammad bin Hasan klambi sing apik. Begitu diwai hadiah falam yakbalha, maka Syekh Muhammad bin Hasan ketika diberi hadiah baju yang bagus ditolak. Lho Pak nih Pak, wong alim duwite akeh dintekne tinggi agama sampai klambine sing apik pun ya entek pisan. Nah, dalam keadaan seperti ini konangan wong alim liyane Pak diwehi hadiah klambi sing apik sing pantes tapi falam yakbalha, tapi ditolak pemberian itu. Mulane dadi kiai ngeten iki. Niku wau nak sing sitok, niku wau sing cerita sadurunge niku nak jenengan posisi dadi ngirim santri. Nak ngirim santri ya lumano ning gone kiai sak loman-lomane. Lumano ning gone anak sak loman-lomane. Tapi nak kon dadi kiai ojo pisan-pisan ngarep-ngarep paweke wong, bahkan nopo sing dinduweni entekno dingge ngopeni santri. Niki lho Pak, nak pengen duwe ngeten iki santrine mesti ilmune manfaat. Makanya gene apa-apane Pak Anies rene niki lho mboten enten apa-apane. Ning kene sik dicepaki ngombe pisan. Ya tak ombe ya ngowak kok ya. Ngoten lho Pak. Faqala monggo dawuh ajilalakum. Begitu menolak niki wau napa? Langsung Syekh Muhammad bin Hasan niku dawuh ujilalakum wa ujilalana. Disegerakan untuk kamu tapi ditangguhkan untuk saya. Disegerakan untuk kamu, untukmu tapi ditangguhkan untuk saya. Napa maknane? Niki Pak wong biyen niku niki Syekh Muhammad bin Hasan niku wedi ganjarane niku diwehne ning donya. Makane kalau kamu memberi saya yang lebih bagus, maka berarti kamu nanti akan segera mendapatkan di dunia ini. Sementara saya pengen pahala saya ditangguhkan untuk nanti di akhirat. Aku gak pengen ganjaran saiki, aku pengen ganjaran besok ning gone akhirat. Masya Allah, kiai ngeten iki Pak, Masya Allah Pak. Duwite dintekne tinggi santrine, mari ngono diwehi wong ditolak pisan. Bahkan ngewedi nak diwehi niku mengke ganjarane ning akhirat dikurangi. Krana teng hadis ngoten Pak. Sapa wonge akeh wareke ning donya, hati-hati besok ning akhirat akeh luwene. Ngoten Pak.
Sapa nikmate ning donya diakehi kali Gusti Allah, nikmat teng akhirat dikurangi kali Gusti Allah. Mulane niki persis sahabat-sahabat riyen ngoten, Pak. Sahabat riyen niku nak diwe duwe akeh niku nangis. Khaufus sahabah ala bastid dunya. Tenggene satu kitab tenggene Hayatus Sahabat ngoten, sahabat niku wedi nangis nak dijembarne rezekine niku wedi nangis. Padha nggih karo awake dhewe nggih. Ya napa awake dhewe. Iki awake dhewe walikane nak diwehi sempit rezekine nangis. Nak jembar rezekine wali. Nak sahabat niku Pak wedi nak dijembarne rezekine kali Gusti Allah, soalé napa wedi mengke ganjarane teng akhirat dikurangi. Niki Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullahu taala niku ngoten niku, wedi wis infak entek-entekan lagi enek wong wedok ngoten niku mawon wis wedi khawatir ganjarane ning akhirat dikurangi. Makanya pemberian itu ditolak. Wa in kana qabulu hadiah sunnatan, padahal kalau menerima hadiah itu juga sunnah, tapi tetap dia tidak menerima. Lima ro'a anna fi dzalika madzillatan li nafsihi. Karena napa? Niki menurut Syekh Muhammad bin Hasan niku umpama nrimo ya oleh, krana hadise Kanjeng Nabi ndawuhne bahwa kita itu menerima hadiah itu disarankan, itu termasuk sunnah menerima hadiah. Nabi pun juga menerima hadiah. Upama diterima ya oleh, tapi Syekh Muhammad bin Hasan milih oga nrimo. Lho ngoten, Pak. Napa soalnya karena Nabi sendiri juga bersabda fi dzalika madzillatan li nafsihi, karena kalau menerima hadiah itu menghinakan dirinya, Pak nyun sewu neng dinggon Pak, jenengan kok diwehi hadiah diterima, ya akhirnya mesti Pak kita akan lebih hina. Kenapa? Dengan Nabi pun dawuhne ayatul ulya khairum miyatis sufla. Orang yang memberi itu lebih baik daripada yang menerima. Mun ta wong niku nek wis diwehi, sing diwehi wis mati kutu, Pak. Mati kutu. Niku ngoten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane Syekh Muhammad bin Hasan niku nyitir hadis Nabi sing lintu, laisa lil mu'mini ayyudhilla nafsahu, tidak ada bagi orang mukmin itu menghinakan dirinya sendiri. Lho niki lho Pak, wong warok, wong takwa kaya ngeten iki. Masyaallah. Ngeten iki di mana-mana di seluruh dunia, Pak. Orang pertama kali ngawali dadi pondok gede-gede niku biyene ngeten iki. Di tanah Jawa juga begitu. Di mana-mana, Pak. Itu hartanya dihabiskan dulu untuk santrinya. Setelah itu jadi pondok besar. Tapi sayang, biasanya generasi berikutnya wis gak ngono. Nah ini memang luar biasa sulit untuk mempertahankan sikap sifat yang memang levelnya sangat tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi tidak apa-apa, ilmu ini tetap disampaikan. Barangkali di antara kita ada yang siap melakukan, itu semata-mata karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita melihat seperti ini jangan merasa bahwa ini sudah final. Tidak, mari kita kembalikan lagi
tingkat ketakwaan, tingkat kewiraian seperti ulama-ulama yang dulu. Niki ngeten, riyen teng India niku Syekh Maulana Ilyas sing napa pimpin kegiatan jamaah tabligh sak dunia. Sing pertama kali saya Ilyas. Saya Ilyas niku Pak susah, Pak. Nyusai umat niku nangis rino wengi soalé napa? Pondok nggih enten. Suluk thariqah nggih enten, tapi wong kok ya sing nak budal ning pondok ya sing atine wis ana rasa tolap karo agama. Sing melok suluk ya ngono, melok suluk niku sing dari sekian santri sing dadi hanya beberapa. Artinya yang sampai martabat muraqabah kepada Allah. Diajak suluk tibake suwe-suwe dadi dukun. Jadi mengalami pembiasan. Sementara umat yang di luar, terutama kan kondisi di India seperti itu, Pak. Di luar itu sampai di India itu lebih parah dari keadaan di Indonesia. Nopo, Pak? Wong niku sampai hampir tidak bisa dibedakan antara orang Islam sama orang Hindu. Saya Ilyas niku nangis. Akhirnya nopo, Pak? Walhasil saya Ilyas niku bondo warisane didol. Begitu bondo warisane didol niku, Pak, sing wis gelem ning pondok ben ning pondok, sing gelem suluk ya ben tetap di dalam suluknya. Lah saya Ilyas niku nggarap wong-wong sing boten nenten rasa tolap karo agama blas. Diparani, Pak, wong-wong niku, Pak. Sing ahli maksiat, sing macam-macam diparani. Wong arep budal ning pasar, gak pernah ngambah masjid. Dikandani, "Mas kon arep ning pasar lah apa?" Ajeng sadean, Pak. Untungmu piro sedina? Nggih utun kula nek cara bahasa Indonesia ngoten, untung kula sedina niki 50.000. Oh. Kowe gelem nyambut gawe karo aku, engko sore tak sangoni 50.000. Oh nggih purun. Akhirnya Pak dijak ning omahe diwuruk ngaji. Isuk sampai sore disangoni 50.000. Enek ngene iki kira-kira. Sampeyan ning ngono aku kowe kerja piro sedina? 150 pamane. 150.000. Ya wis melok ning aku, ngaji yo ning aku. Esuk sampai sore mulih tak sangoni 150.000. Nah, wae mangan pisan. Nah, ya ono moe. Ya Buddha. Sampai ngoten niku, Pak. Lah niku Syekh Maulana Ilyas niku sampai hartanya itu habis entek resik untuk seperti itu. Lah niku lho, Pak. Maka dengan begitu, Pak, dengan asbab riso fikirnya seperti itu, akhirnya saya Ilyas niku wau menginisiasi kegiatan jamaah tabligh yang hari ini asbab gerakan itu hampir di seluruh dunia itu Islam berkembang. Di Amerika, di Eropa, dan saya sendiri melihat, Masya Allah, di Jepang ribuan masjid, di Perancis, Inggris, Jerman ribuan masjid berdiri di sana. Asbab siapa? Ada orang yang mau berkorban seperti itu awal mulanya. Nyun sewu, Pak, matikan yang ada di otak kita dan anak-anak kita. Kadang-kadang niku nak ngaji teng pondok niku obsesi ini arek niku lho ndelok kiai. Aku mungko mulai cita-citaku ben aku dadi kiai. Nak dadi kiai kan penak, aku ora kerja lungguh tengok-tengok bendino dhuwit teko salam tempel.
Ngeten iki Pak, kudu diformat, diresiki dari otak anak-anak kita. Jangan sampai punya pemikiran seperti itu. Itu adalah pemikiran yang salah. Naudzubillah. Kalau seperti itu Pak, ketoke golek akhirat tapi niate golek donya. Nah wong niate golek donya, padha Pak. Begitu obsesinya anak-anak itu loh. Ning gone madrasah neng pondok ini kan diajari khitobah toh, Pak. Khitobah itu seni ceramah Pak. Wah ngoten niku Pak, nggak tersadar anak niku, wah cita-citaku aku besok pengen jadi ustadz sing terkenal gitu. Sekali diundang kan amplopnya ya nopo ceramah sak jam mawon bayari 10 juta loh. Bahkan kadang-kadang ceramah niku dihadiahi. Wingi enten Ustadz Abdul Somad dihadiahi mobil Jaguar habis ceramah teng Kalimantan, bayangno niku. Tapi kalau salut Ustadz Abdul Somad, dihadiahi Jaguar diterima, habis itu dijual, diinfakkan semuanya untuk madrasah gitu. Bayang kon Jaguar pirang M niku. Loh niku Mbak, hilangkan anak-anak kita itu cita-cita seperti itu. Cita-cita engko ben dadi ustaz terkenal, engko bayarane akeh, aku iso bahkan kadang-kadang arek-arek nopo Mbak, kiai bojone akeh, wah enak rek mari ngono, aku engko dadi kiai, bojoku akeh, bondoku akeh, wong kabeh ngurmati aku. Cita-cita macam gini harus dikubur dari anak-anak kita. Niatkan untuk menghidupkan agama. Ikuti kitab Ta'lim Muta'alim ini. Latih diri kita untuk berkorban untuk agama. Dentek nih agama. Dengan begitu Pak, sudah nanti semuanya akan ikut. Tidak hanya itu, nanti yang mendapatkan kemuliaan keturunan-keturunan kita akan dimuliakan oleh Allah kalau kita mau berkorban untuk agama Allah. Loh ngoten Pak. Wah niki. Wa hukiya anna Syekh Fakhrul Islam Al-Arsabandi rahimahullah ta'ala jama'a kusyura bitikhil mulqati fi makanin khalin fa'akalaha fara'athu jariyatun fa'akbarat bidzalika maulaha fatakhadhalahu da'watan fata'ahu ilaiha falam yaqbali hadza wa hakadha. Niki Pak, satu contoh lagi Pak, zaman niki Pak, zaman sing aran kitab niki ya. Kitab Ta'lim Muta'alim Syekh Zarnuji niki. Di zaman Syekh Zarnuji ini dikisahkan Pak, ada kiai lagi namanya Syekh Fakhruddin Al-Arsabandi rahimahullah ta'ala niki Pak, Masya Allah saka mlarate Pak, gak duwe napa-napa niki Pak, niki napa Pak, luru kulite semongko sing diguak ning gone tempat sampah kemudian dimakan, sakit gak duwe panganan. Nih Pak, maka begitu melihat seperti itu, ada seorang pembantu melihat kelakuan Syekh Fakhrul Islam Al-Arsabandi niku wau diceritakne ning nggone majikane pembantu niku wau. Lah majikane niku wau nggih wong alim. Akhirnya disiapkanlah hidangan di rumahnya, dibuatlah makanan perjamuan yang enak. Akhirnya pembantu tadi diutus kepada Syekh Fakhrul Islam Al-Arsabandi untuk datang ke rumah majikannya, diundang makan. Apa yang dilakukan oleh Syekh Fakhrul Islam? Maka undangan itu pun ditolak. Kenapa? Sama dengan apa yang dilakukan oleh Syekh Muhammad bin Hasan. Dia khawatir kalau
pahalanya di dunia ini disegerakan, pahalanya disegerakan di dunia, dia tidak dapat pahala nanti di akhirat. Masya Allah Pak, padahal mangan kulit semongko, ngono leh gresek nenggone tempat sampah, dia diundang makan ditolak. Ngono lho Pak, ora awak dhewe. Masya Allah, Masya Allah, nek diundang mangan seneng Pak. Jomeh kok ngono awake dhewe niku lho Pak, Masya Allah, nek undangan prasmanan aduh buwuh iku. Langsung delok tingali Pak, sing paling enak dhewe lanteke dhisik dhewe kuwabeh nek sate lho, ra ndelok kuwi mburi ra ndelok Pak. Jiko sak tekem sing mburi uman ora terserah. Wong aku rene lho, buwuh aku 250 buwuhku 100. Iki kudu tak hitung wis, kudu sate piro ngono. Astagfirullahaladzim. Ngono lho Pak, awake dhewe niku aja serakah. Bahkan kita jadikan diri kita siap berkorban untuk orang lain. Nah enek sing enak wehne wong liya, awak dhewe sing gak enak wae. Makanya jenengan mungkin enten undangan kemanten jenengan goleki panganan sing gak enak apa jenengan pangan ngoten sing iki sing luwih berhajat wong liya, aku gak hajat, aku namung njaluk ning kene Gusti Allah. Lah niki Pak, nek jenengan ngoten Pak, anak-anak jenengan dadi wong alim kabeh insya Allah. Wah wassalam, kurang gizi. Hak Pak, nyun sewu Pak, perkara gizi dan lain sebagainya niku teorinya Pak. Estu kalau kita mau sungguh-sungguh niatnya memang untuk takarub pada Allah Subhanahu wa taala Pak, kita akan diberi kekuatan rohani oleh Allah. Kita tidak akan kekurangan gizi, karena yang memberi kekuatan niku Allah. Apa yang masuk ke dalam perut kita bahkan menjadi barokah. Hari ini Pak, problem hari ini niku menungso ning Indonesia Raya iki mayoritas di Indonesia, di dunia juga begitu Pak. Problemnya bukan gizi buruk Pak, problemnya kakean ya ora lah nggih lho ya apa lho nak umur-umur sak kula jenengan ngono kuwi lho wis eneng nggone awake lho pabrik macam-macam, enek pabrik gula, enek pabrik macam-macam pun niku kira-kira kurang gizi apa kakean nggih akhirnya karo Pak Dokter yo sampeyan wis kakean di stop, akhirnya gak oleh mangan sembarang itu daging-dagingan, jadi kolesterol wis kakean, jok mangan daging, uyahmu kakean soalnya wis darah tinggi, ojo mangan uyah, mari ngono di stop maneh, gulamu kakean wis ojo mangan gula entek. Soalnya nopo Pak, kita sudah serakah Pak ngentekne sembarang kalir kakean gizi. Biyen zaman alitan kula Pak niku ngoten niku, makanlah 4 sehat 5 sempurna. Nah omong ngoten Pak, bareng makan 4 sehat 5 sempurna tenan bukan selesai masa tibake penyakite saya akeh. Napa? Krana mboten barokah. Padahal mbah-mbah biyen niku Pak nak nedha niku jenengan pirsani nak zaman mbah-mbah riyen paling nak esuk sarapan niku nggih pohong nggih to, kadang-kadang ning sego karo sambel. Lho tibake jenengan delok lho sampai saiki wonge sehat. Makanya niku dibujuki biyen niku 4 sehat 5 sempurna niku dibujuki Pak. Soale nopo nggih intine mangan sembarang nggih, tapi yang penting barokah. Yang kedua, jangan berlebih-lebihan karena dalam Quran begitu, wala tusrifu kulu washrabu wala tusrifu innallaha la yuhibbul
musrifin. Makan dan minumlah tapi jangan berlebih-lebihan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai berlebih-lebihan. Pun ngoten nggih. Mane niki wau nak dadi wong alim jadilah seperti yang ada dalam contoh tadi. Punya harta habiskan untuk agama. Jangan mengharap sedikit pun pemberian dari makhluk, dari siapapun, apalagi pemberian dari penguasa. Hati-hati Pak niki Pak, dilongkas oke sing wehi macam-macam ini. Sekarang ini masya Allah Pak, masya Allah Pak. KTP mundi ngono. Ya, 50.000 ngono Pak. Akhirnya Yunus sewu. Itu bahaya besar. Kita sudah dibeli. Makanya ngoten-ngoten niku sakniki pun zaman tahun politik wis gak usah direken. Ditolak mawon. Eman-eman. 100.000 ra lapo-lapo lugu tok lho, gak KTP tok lho 100.000. Ya diwene ae. Liyane ra oleh iki biasane tak rewangi kerja isu sore jare. Iku juk-juk wong wae duwe 100.000. Waduh. Kesuwen trimo ae. Perkara nyoblos kan mburi. Nggih. Makanya nak menurut niki wau saene ora usah ditampa. Ora usah ditampa. Ku diganti kali Gusti Allah. Pun ngoten nggih. Mboten mawon enten leres saking Gusti Allah salah ing kula. Enten sing tanglet. Nggih. Nggih. Niku wau kan ya asline ngoten karek atine nggih. Nak iso kuat imane jenengan tolak. Tapi nak anu nggih ndamel pendapat di bawahnya. Pendapat di bawahnya napa? Nggih niku wau Pak. Nabi itu menerima hadiah. Pendapat di bawahnya oleh. Tapi nyun sewu Pak. Kalau kita posisinya semacam itu, jangan merasa kita itu mulia. Tapi justru kita mohon ampun kepada Allah. Kenapa? Dengan kamu menerima berarti kamu menghinakan diri kamu. Nggih. Melaksanakan satu hadis tapi melanggar hadis yang lain. Makanya istighfar. Nrimo niku dalam keadaan istighfar. Nyun sepunten kalih Gusti Allah. Gusti kula niku jane ya pengene ora nrimo, tapi niki kula niki butuh Gusti. Ngoten lho. Kula niki butuh Gusti. Niki anak kula niki lah ngono, bojo kula jenengan laporne mawon. Penting donga nyun ngapunten kalih Gusti Allah. Ngoten. Soale napa? Kita tingkatane dereng teko. Tapi nanti paling tidak punya angan-angan cita-cita suatu ketika kita naikkan tingkatan kita lebih tinggi. Itu tingkatan takwa. Bahkan tingkatan yang terendah Pak, kalau kondisi terpepet kita pun boleh meminta kepada orang lain. Kondisi terpepet. Blas gak duwe panganan blas ning omah. Sing didol ya wis entek klambi, sing didol ya wis entek cara kasarane ngoten karek til sing nemplek ning gone awak. Lah ngoten niku Pak, posisi semacam itu meminta pun masih boleh. Makanya nyun sewu dalam keadaan seperti apa, maka tadi kita mohon ampun kepada Allah. Bahkan yang tingkatan lebih tinggi tadi Pak, nolak pun itu dengan istighfar. Istighfar napa? Jangan merasa aku saiki tingkatanku paling dhuwur dhewe sak desa iki. Ya entek padha wae. Makane ketika beramal kita ini senantiasa melihat hati kita. Jaga keikhlasan. Kita semata-mata niat karena Allah. Ngoten nggih? Kita tutup dengan majlis subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.